D juga Pak D. Bapak Yono. Bapak Yono yang mana Pak Bapak Yono niku sing agem ke apa tuh table square. Yang mana Pak Yono itu yang mana? Hah? Oh loh, sing endi? Masalah iki sing endi? Sing diparani iki sing endi? Oh tak parani kabeh. Aku sudah berapa langkah ini tadi Mas Kirun? 5 langkah. 5 langkah berarti birunya warna 5 ya. 5 langkah. Warna birunya 5. Ayo, Mas Yono ini yang mana? Loh ya, S2 Yono wis. Ayo. Aku jek iki ono sing penyanyi nyeluk Mas Yono iki. Ya jek iki krungu. Terus apa, Om? Cacak biasa. Oh, Cak Yono. Ayo Mas, loh Mas kok jarene Mas ya aku nyeluk Mas. Loh, gak boleh Mas Abid ya. Ayo Mas Yono. Jenengan mriki napa kula sing mriku? Wah, asik. Bercanda. Dilanjut apa mboten iki? Ditambah dong. Karena saweranmu semangatku. Gak ngono arek-arek. Ayo ditambah agak iki nek gak ditambah yo gak dilanjut Mas. Putune ten mriku nggih ta. Pundi sing pundi putune? Wes saiki gak dilanjut ta Mas Yono? Hah? Lho sing endi sih Pak Yono iki? Sing temen. Ayo Mas Yono iki sing endi wis tak celuk emas lho sampean iki. Gak dilanjut ta iki? Dilanjut apa mboten iki Mas Yono? Loh ya. Wis gak dilanjut ya iki ya, ganti lagu ya. Oh mulai Pak Yono e. Oh larek sia-sia aku mang mlaku rene. Sabda pamitra